Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, ay hada faslun. Utawi iki iku ana fasal suwiji. Furudul wudu'i, utawi pira-pira fardune wudu. Iku sittatun, ana 6. Al awwalu, utawi kang kawitan, iku an-niyatu, niat. Asani, utawi kang kaping pindho, iku ghuslul wajhi, basuh rai. As-salisu, utawi kang kaping telu, iku ghuslul yadaini, basuh tangan loro. Ma'al mirfaqaini, sertane sikut loro. Ar-rabi'u, utawi kang kaping papat, iku mashu syai'in, musab suwiji-wiji. Minar roksi, kang tetep saking sirah. Al-khamisu, utawi kang kaping 5, iku ghuslur rijlaini, basuh sikil loro. Ma'al ka'baini, sertane kemiran loro. As-sadisu, utawi kang kaping 6, iku at-tartibu, runtut. Pasal ini menjelaskan tentang fardu-fardunya wudu. Fardu-fardunya wudu ada 6, yaitu 1. Niat, 2. Membasuh wajah, 3. Membasuh kedua tangan sampai siku-siku, yang 4. Mengusap sebagian kepala, yang 5. Membasuh kedua kaki sampai mata kaki, dan yang 6. Tertib atau berurutan. Faslun, ay hada faslun, utawi iki iku ono fasal suwiji. An-niyatu, utawi niat, iku qasdus syai'in, nejo suwiji-wiji. Muqtaronan, hale dan barangake, bifi'lihi, kelawan ngelakoni syai'. Wa mahalluha, utawi panggonane niat, iku al-qalbu, ati. Wa talaffudu, utawi ngelafatake, biha, kelawan niat, iku sunnatun, sunnah. Wa waqtuha, utawi waktune niat, iku inda wasli awwali juz'in, ing dalem nalikane kawitane basuh bagian. Minal wajhi, saking rai. Wat tartibu, utawi kang aran runtut, iku alla yuqaddama, yento ora dhisikake, udwun, apa siji anggota, ala udwin, ing atase anggota kang liya. Pasal ini menjelaskan tentang niat. Niat adalah menyengaja sesuatu yang dibarengi dengan mengerjakannya, dan tempat niat ada di dalam hati. Melafadzkannya adalah sunnah. Waktu niat adalah saat membasuh bagian pertama dari wajah. Maksud tertib adalah bagian yang pertama tidak didahului bagian yang lain. Faslun, ay hada faslun, utawi iki iku ono fasal suwiji. Al-ma'u, utawi banyu, iku qalilun, ono kalane sithik. Wa katsirun, lan ono kalane akeh. Al-qalilu, utawi banyu sithik, iku ma, banyu, dunal kullataini, kang kurang rongkolah. Wal katsiru, utawi banyu akeh, iku kullatani, rongkolah. Fa'aksara, mongko luweh akeh. Al-qalilu, utawi banyu sithik, iku yatanajjasu, dadi najis apa qalil. Biwuqu'in najasati, sebab tumibane najis. Fihi, ing dalem qalil. Wa illam yataghayyar, senajan ora owah apa qalil. Wal ma'u, utawi banyu, al-katsiru, kang akeh, iku la yatanajjasu, ora dadi najis apa al-katsir, illa idza taghayyar, angin takalane owah apa ta'muhu, rasane al-katsir, au launuhu, utawa rupane al-katsir, au rihuhu, utawa gondone al-katsir. Pasal ini menjelaskan tentang hukum air.
Air terbagi menjadi dua, yaitu air sedikit dan air banyak. Air sedikit jika kurang dari 2 kulah. Air banyak jika lebih dari 2 kulah. Air sedikit menjadi najis dengan jatuhnya benda najis ke dalamnya meskipun tidak berubah. Air banyak tidak menjadi najis dengan jatuhnya benda najis ke dalamnya kecuali jika berubah aromanya, warnanya, atau rasanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.